Ton. Tanganmu suwe-suwe kok kayak robot to, Mbak? Mbak-mbak diasmu iki. Ton, kok malah melayu to? Aku gendut, Ton. Rumah saku mang dipijeti cahayu, kok malah kingkong. Kingkong piye to, Ton? Wong seksine kaya ngene. Potong amuk kaya tewel seksi. Aja kaya ngono to, Ton. Biyen nyawang aku kaya apa, saiki ketok apa? Eling pura, aku biyen tau mbok ludes nenoke. Kae kan mendempol aku. Alah, masih aku ora mendem lho panggang ngrangsang modelmu kok. Terus kowe lho ya gek maca apa? Ngobet, ngobeti wong tok. Aku rene iki meng lodon golek penyok. Lah wong aku adus lho klambiku iso dijikuk. Gak canggreget nih tau ngono kuwi. Penyok pegel karo kowe mergo gledekane mbok maling. Berarti kowe rono, Don? Ora. Wis to, Don, ndang dudono engko tak sayang. Gak aku nang nganggo sayang-sayangan ngono kuwi, Ndut. Nah sampe aku muko tanggung jawab piye, we? Mosok penyok kene gini tenan. Pancen gane rene, Ndut, tapi dino ki mengrenek. Yo jajal digolek ning omahe kono to. Bocah kuwi lho omahe pindah-pindah, Don. Kowe aja salah paham, Ndut. Penyok pindah-pindah kok omahe akeh ora wi ra ndi omah mergo. Berarti gelandangan, Don. Gelandangan apa kere? Kere yo gelandangan.